manut kowe ya kowe. Heeh. Iya, tenang Bu, santai kok. Iki sik awan kok. Jam 3. Punjul sak jam jam 4. Oh, Dek, duduk ya, duduk. Heeh. Po pangku. Pangku no pripun? Pangku Pak D, pangku Pak D. Pangku pawange maksudnya. Oh alah. Heeh, iya. Pangku Pak Pawang, heeh. Tak kira ora jenengane. Oh, ora, aku nek mangku repot ndak. Oh, sing dipangku beda nek Pak. Ora ketularan ireng ya di omahe. Alah alah konco ngono. Wis ireng kok lambine. Heeh, piye ganti apa iki? Tagihan. Oh, ganti untu. Oke, siap, heeh. Sing diagi ganti untu mburi iki lho. Ganti untu. Heeh. Ning dokter. Yo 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 yo. Ya, Neng sisih kidul tanah Jawa dumununge ana segara kang nyata gedhe ombake. Tulung kumulang narang kendang saben wayah. Ra ana jalma kang nyata wani sembrono. Rena kencana dadi titiane pasuryan dewa ra ana tandinge. Katon sumukan uga nangsangake. Ra atur mitra bisa ngaksekake. Roro kidul Kanjeng Ratu kang manggon segara kidul. Roro kidul Kanjeng Ratu ing pangkat segara kidul. Aus, ya. Oh, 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 oh. Iya. Oh, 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 oh. Yo yo yo. O E ya. Yo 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 yo. Ayo gedenge titok iki yo. Gas, gas, Jom mlebu, gas. jom mlebu. Heeh. Yo, ya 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 ya. Aus, au, yo. Au, ah. Au, ah, au, ah. Aus. Oi. Au, yo. Yo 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 yo.
Aus. Iya, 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 pulang, pulang. Iya. Ayo, yang mana, yang mana, ayo. Hei. Iya. Os, ya. Sembuh mari Dik. Iya, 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 iya. Dipilih yang mana, ayo sing endi? Yang mana, yang mana? Iya. Dipilih yang mana, Dik? Aus, hey! Ya. Luar biasa, Jos. Kok tak iwak nampani mesake ngene tiba nang isor. Nek nggo nampan-nampani tak tamani Dik, tenang Dik. Sih. Iya. Ayo Dik, duo gemoy, ayo. Iya. Bali
Iya, luar biasa, Bang. Mandiri, lagi mandiri. Oh, mandiri ya, bagus Mandiri. yang begini ya, bagus. Lah, Wes rampung, wes. modus. Wes rampung. Wis rampung nggih. Oh, bubar. Mandek. Saya mandek ngenteni kono isih papat sing rung dadi, diteni. Sak menika Bapak Putri sampun nggih. Terus kok Bapak putrine dhewe sing terakhir, Bapak lanang. Oh nggih, Bapak putra kari niki dhewe. Bapak putrine kan sampun nggih. Pun rampung nggih. Pun rampung, Nggih. Atur nuwun. Krik. Bisa siji yo. Iki kok kon genti medhum ngalor, Dik. Hah? Aku ireng tenan iki. Sesisih Oh, padahal. iya. Ireng kulon sing tengen ireng. Walien Mas Pawang walien madhep ngalor dadi ireng men kiwa tengen aja. Pokoke dina iki temane nganu ireng. Temane ireng. Piye Mas Sabar? Siap. Oh isine ming siap sampean iki cenan. Heeh. Iki juragane Dik, juragane Mas Sabar PHK. Apa-apa duwe? Mas sinten? Sabar PHK. Oh, niki juragane bakso. Juragane bakso Oh, terus alah, nggih. juragane kos-kosan wingi aku pesen siji ning urung dinehi. Oh, Kanggo ngekos. tak niki beto bakso mboten. Wah. Lah ketok kelas nggawa kepripun? mongke ya loro apa pira ngono Ah kok loro ora marem nek loro. Iki mesake sing siji iki jur piye kanane. Oh kuwi Bali dhewe kok kuwi engko. Iki ora kena Wis Bali gedhe, dhewe. wis gedhe. Wis gedhe ya. Wis gedhe masa dadak kon ngeterke. Biasane Ayo. Bali dhewe kok. Ayo. Tresno kang sejati kadya senadyan susah senadyan bunga kembangé tresno iki Susah dilakoni nadyan ora janji tak tunggu tak antuk sliramu kapan bali. ati rasa tresno Iya, iya. tresno separo Mas. Iki separuh Dik. Wis lumayan. Piye Dik, nanggung kok anu meneh kok sing keri. Oh iya, Iya. lagi di pause. Separuh tok ora apa-apa. Ora apa-apa. Iya. Piye, Bos? Iya.
diterke? Dijemput. Oh, dijemput. Oke. Izin tasih ing samangke setunggal bapak malih nggih. Nggih, ing samangke